Ayo yo, monggo yo. Aja kalah karo Agnes. Ayo yo, aja kalah karo Agnes. Yo, padha-padha legend dik. Yo, ayo salah siji dadi. Yo. Sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ayo ra apa. Mendem ra kowe. Janipun wit sonten mau kula oyak. Wektune aja nganti kemepeten. Setengah kali paling boten menika gara-gara ning bareng ngematke jam kok. Samenika sampun tabuh kalih langkung sekedhik jam kula. Menawi boten klintu. Nanging upami jam kula lepat nggih. Nyuwun mapunten wong nyatane ya nanti ndi ora tau tak ganti baterai nih. Ngene iki wae wis. Kadang kula nganti jam 2 terus nganti wiyagane muni arep bubar ora iki. Bul jamku mati ya ya wis. Heh nggih mboten dados menapa. Nderek Mangayu Bagio ingeng sak kalangkung bombong raos sing manah kula dene dipun kersaken dening para pepundhen pinisepuh ing sami lenggah wonten ing Leyangan Ungaran Kabupaten Semarang. Dalem menika ngadani bersih dusun. Inggih menika Desa Kleyangan Leyangan Kabupaten Semarang. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken ngersanipun Gusti Ngakarya Jagat. Kanthi sarana merti desa ngaten menika mugi-mugi menawi dados panjangkanipun para pundhen para pinisepuh gegayuhanipun para sesepuh ing samlenggah wonten Leyangan mriku saged dipun ijabahi dening panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Menapa ing dipun kersakaken saged kasembadan ingkang dipun jongko saged keturutan lan saged dipunudan ini dening panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Matur sembah nuwun ki apa iki? Sugeng enjang Pak Dalang rombongan sukses selalu buat panjenengan. Menika ada sedikit rezeki dari saya hari buat Mbak Elisa oleh-oleh bebek goreng. Dan request liwung terima kasih. Walah yo. Wong njaluk lagu kok. Nganggu bebek goreng bareng. Kini nganti tak buka, mabur malah iso itu. Tempuh kiro Elisa. Hei ya serapa sang, gue izan iso esok esok. Mbeten apa-apa, matur sembahan tanpa pepindan. Lan ugi kalau mau ingin dereng kula aturaken miturut nawala saking Mbah Suro, Tawiki Suro, Ketua PWKS Semarang. Matur suwun niki. Apa mau ora iso tak aturake ya nyuwun pangapura, Mbah. Sesuk tak ijoli. Mboten sah kuwatir. Iye, sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Ndak selak entek wektune nek nggo omong terus. Tetembangan sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong terus mituruti menawi dados panuwunipun para lenggah, para sutresna budaya. Haripun dalu menika tasih kepareng rawuh wonten ing lapangan mriki. Wah, jan luar biasa menika nedhaken bilih. Piyayi Leyangan mungaran menika tresna dhateng budaya, tresna dhateng kesenian wayang kulit ketitik ngantos dumugi dalu menika tasih kanthang kepareng lenggah. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ujumipun boten kok namung mirsani dhateng kesenian wayang kulit menika boten, namung kula pitados warga Leyangan anggenipun sami tugur sedalu natas. Boten sare menika boten kita ngamung telung kedaping paningal. Monggo sami nyuwun dhateng ngersanipun Gusti sumados Leyangan mriki pinaringono ayem ayem tentrem nirbaya nirwikara
manggiyo rukun ning samukawisipun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat dateng desa Leyangan mriki. Menika ingkang kula suwun. Ning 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 nong nong nong. Asem tenan kok. Ayo wong anggere langsung ngono dadi kok koyone kaya angel gamelan dul tenan. Sing salah gamelan kuwi tak dul suwe-suwe. Nyalahke. Ning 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 nong nong nong. Matur suwun, matur suwun. Remenake. Ndekno aku iki sok garapi lulu lunem jiro. Aku dhewe ya salah. Ora arep tak garapi kanca-kanca. Leleno. Ah, monggo nembang sing kepenak. Mengke terus dipunaturaken mboko setunggal. Sing mirasa wae. Ora usah dadak sing aneh-aneh. Lumbung desa protani padha makarya. Bareng siap dipamerake karo para lenggah para pamirsa iki ya tabuhane sing rampak iki mau lumbung desa ning ana sing nyrikal sithik kaya ora kepethak ning pikir coba baleni nong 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 ayo coba demung loro saron papat peking siji aku mau nek salah sin yo siji loro telu ya. Sip. So dipamerke. Coba sing anu kenong, sing kenong, sing kenong. Tung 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 karo mlayu ora apa-apa. Yo, coba ngeriso ora tadi gawe kaya balungan. Yo. Jos wis cukup. Sing empul karo jengkeng ora apa-apa. Ya nek rata rata uji ngene iki ndak ngisin-isinke. Ayo Pes, yuk. Ampe pinter. Oh, wis. Mun aku wis muni wis, bonang. Ayo. Sip. Drum. Drama yo. Wes marahi mules. Drama ra ono nadane kok ya tak gawe. Monggo dipun dawaken ora ono kancane omong niku Petro yo kisruh pikirane.
undang kang garing karo Bagong. Mengga. Neno neno. Mengga. Mbak Ayu yo, Mbak Prastiwi mengga yo. Ya su ra komplit pono kawan anak Semar metu kabeh ini aku raming keluap laop dewi ini kono sing nyauri aku arek ngomong apa ayo ayo terus iki kowe nek isteko ki rak yo alam-alaman wong aku adimu kowe kakangku ayo terus arek ngalami apa ora maksude piye kahananmu sehat ora sehat ora nggo masker nggo ngapa ngene iki sono wabah corona iki nek nganti mlebu Indonesia lho. Corona ini malah orang gawat tro, sing gawat ki virus congorna. Congorna jenggotmu melocot kuwi. Wah, kuwi luwe gawat kuwi asli kuwi namune ora keterkontrol omongane senengane ngrasani kiwa tengen, ngrasani tangga teparo mlincipi carang papak dadi lan ora prayogane, sing maune tentrem dadi ora tentrem, sing maune rukun dadi ora rukun kuwi luwe medeni saka corona. Iya. Ning ra yo ditanggulani, tanggulani piye sehat ora ing pengestumu apik. Ngomah, ngomah ya wilujeng nireng sambikala. Bojo, bojo ah, Mbak Yumu ya sehat. Syukur, syukur. Anak-anak, anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya no, kudu ngono. Bapaknya goblok, sing penting anaknya pinter. Tak akoni ya truk. Aku pancen ra sekolah, pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki piro? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2, kelas 2 SMA. Si nomor telu, kelas IC SMA. Si nomor papat, telu SMP. Nomor lima, loro SMP. Ora bojomu iki kucing apa uang, Rek? Uang kucing dekolmu melacap. Ayo kok lelahir kok brol. Anakmu piro? Rolas. Waduh. Kok kebangetan to, Rek? Mbok yo ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti rolas. Kowe lah, donge 13 e. Sing cilik dhewe. Cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh, mati. Lho. Kena ngopo? Tak lingguhi. Ora edan kowe iki karo bapakne. Lah wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar, digedhong ora ketok deleke kursi, aku mulih saka sawah, deleke pacul langsung lingguh tak kira guling. Nget. Modyar. Ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok. Wo. Cah edan ora. Anak mati kok malah duite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya. Anak iki bral-bral wae kok ya. Kau nak ngerti benesok jijik terus. Kau ngerti benesok jijik. Wah, wis anake garange anggere jam 5:30 kae lawange omah dibuka. Biak ngene kaya kutuk kae mak prol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi, Reng. Ayo karang bapane iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke ngilani ora. Ora, mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen iki sing ngandake nek kabeh iki penting, anak loro lho. Lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok-wedok padha wae, lanang-lanang padha wae, ora ana bedane. Ha kok awake ngiyayet kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok manak. Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. KBPil kae. KBPil dekulmu mlacat kuwi. Gawani pil karo Pak Dokter Lindeles sak nggon-nggon. Totoli pitik-pitik do ora ngendhog. Bojoku meteng meneh. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal. Main semplak. Halo sing ditalekke lho, spiral. Mbak Yumu kuru. Wes aku nak weruh wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo cah lanang sing kabeh
Ayo kuwi sing marai anakku tas-tas ki kuwi lho. Mergane aku nak dikabari lho Bagong kuwi, kono kuwi sing kabeh mangkat nang Pak Dokter aku. Heeh. Sowan Pak Dokter aja kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu ro Mbak Yumo meteng. Nesu aku. Dokter tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Loh, kok Pak Gareng nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Oh alah. Mboten kaya ngeten niki. Ning sarunge kaya ngeten niki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Hmm. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung. Lah iki ling ngagem teng pundi? Pak dokter iki ling aban iki tenggen jempol ngeten iki. Mulai jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu ro bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange, doktere mojok kae, kringeten kae. Saman iku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakean anak. Nyatane niki kula nggoteng jempol, bojoku kula meteng meneh. Terus doktere, "Walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe." Lah pripun? Maksudnya teng jempol niku teng riki niki blotre buka gambar bul neng kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tanggo terus tro. Neng omah yo tanggo, neng pasar yo tanggo. Neng sawah yo tanggo, supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, tro. Ah iya. Medeni. Wis rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Momo. Mau ngawur ora kowe. Endi kok dinggo ora? Aja saiki tentram aman sentosa. Ora ndek pikiran werna-werna. Ah iya. Ngono nek ora kowe aduh kae mau ngono kowe. Heeh. Ya pancen bener kok. Ah iya. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Hmm. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep iki lulus SMA iki to. Oh ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ha ngopo? Meteng. Meteng. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu ora ana. Lho. Ah terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangker anakku wedok iki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel iki apa? Kulo ngirimi dhuwit iki lho. Saiki iki ngirimi liwat ATM wis iso, rasane liwat wesel. Aku kira iso lek gunakake ATM. Ya aku wesel kuwi tak kirimi anggere Pak, nggo mbayar iki kirimi Pak, nggo mbayar iki kirimi jebul nomeng dadi nggo seneng-seneng ro kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh kuwi abot sanggane ya to. Mulai-mulai nangis ngopo nak iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mulo rasa dolanan manuh. Tak templing mudar kuwi ra. Wong kok omongane kok coblok ora. Maksudnya iki yang iki rambian ban anu kuwi lho juragan oce-ocean kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Ah wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cawe do dolan pergaulan bebas iki sing itu aja macam. Ndak tiru anakku. Wah iya. Sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun to iki? 5 tahun iki bar tak ulang tahun iki. Oh. Takonnya boloncor. Aja cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gede banget kaya bapakne. Neng nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya iya. Ya gulelenge ya kaya bapakne. Wis, kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis. Kabeh temboke mubeng ditulisi Ki Bagong Duwer Kencana. Sing nulisi anakku. Aku ora tau eleke. Aku wedi. Lho. Karo cah 5 tahun ki. Wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak waca gleleng ae, Tru. Iya. Lagi seneng-senenge nulis ngarepan tulis iki duwen. Wah, karo digambari cangkem melet kae.
ora lambange grup musik saka barat to. Wah, kowe dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengke wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis kowe nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu kuwi ya buka katok terus langsung diatung ke kaya dinggahi tulisan Bagong. Wah, aku kan maca kuwi Pak jenengmu. Ya aku ya meneng wae. Demben Pak dukuh nang nggon aku nemoni anakku kuwi metu saka omah nulis mongko ora kepoyo ameng sithik to meng urup betok nangis kekejek. Aku darat-darat teruske Pak, teruske. Kono mbokmu wae. Ya ngono omah bapak. Aku ya ora kepoyo kepaksa tak teruske mbangane bengok-bengok. Iya, aku ya pas ora kepoyo mung dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh. Kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora e, malah rusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya, Truk. Mbuh, ora ngerti aku. Totok sirahmu ora. Gawe ong kok angil. Malah teng sembayat ora karo-karoan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak nehi bae. Oh, sing barep. Barjiman. Sing wedoke Bardina. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ayo, bae kabeh. Oh. Abu jumu bandiem. Jan gleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus nang kali. Iya. Ha kok. Dek iki nantang aku. Ayo, Pak. Lomba nyilem. Oke, aku. Anakku nyilem srep, aku ya nyilem srep. Deke metu ngul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho. Waduh, mati aku arep mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku mbrangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Engga wancor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Weh, takono nek ora percaya asli. Aku mengkurep kuwi nganggo utike oncor iki dilumahke glundung. Lah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho, kok dadi anak gajah ngono. Wis werna-werna kae digulang-gulungke kae terus entek-entekane tinggal lunga. Lho, iki kok nggo oncor barang arep disumet aku mengkurep meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene kritik ngono ya, Cruk. Ya, ya, seneng-seneng reng. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Ana pira sindene? Ana 7. Jira lumatmu 6. Ana 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuno tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakaremu. Engko gek kowe gek Bagong. Ya, manut aku. Sapa sing arep tok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar ular kambang ya kena, gatik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki mau nek sing kon gedumbengan mah aku sing alus-alusan wae terus. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati? Ayo garwa dalang datine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune. Tamblas. Tamblas apa? Tamblas pokoke. Ayo. Iki gurune Agnes. Ibu Prastiwi. Padha-padha pesinden 150 senti. Ayo. Ayo karo Elisa. Ayo, Sa. Main dhuwur karo cendhek. Ngapa kok arep ngadek kok mringis-mringis? Gringgingan ya? Oh ya ora apa-apa. Ha
nganggo TikTok barang. Apik sing den digaweke apa nganggo TikTok ya. No na ne no na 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 ne ne. Pancen yo do open. Iya. Ora apa-apa. Iya, yo. Liwong berdua, duet antara blasteran nanti Sulawesi karo Paraguay. Lah yo bapakne Arisa iki saka Paraguay, Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajar karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapakne saka Paraguay. Blasteran saka Bandungan karo karo anu yo tinggo penutup. Kok gak teruske lakone ndak kesuk kebiaran kok terus. Iya. Ayo yo, mangga yo. Aja kalah karo Agnes. Ayo yo, aja kalah karo Agnes. Yo padha-padha legend dik. Yo, ayo salah siji dadi yo. Ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ra apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Ra. Nyobane wanine. Ngeri pokoke aku. Prastiwi wis gelem tampil nguru ngungkuli hebae nyu papala. Papala kok papala. Yo mangga. Sabda yo. Kemembangan kok sana nu dadak disuntik ke suntik ya serah mempan. Ayo wong kowe cawe dok kulit kaya kulit badak. Bingkong anu ne apa jarume. Malang guyu ta. Oleh kowe karo kowe kok kaya cedhak banget kok kaya Mbak Yu kowe. Oh. Neng ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isih nek adus iki kepingine nyemplung ning ember. Oh. Ada, isih kaya cacile kok kuwi. Oh, tau tak parani kos iki lagi adus ning gone ember tak dodok. Yu, yu. Yu merasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Eh. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Dadi liwong.
sik. Nek kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak, tak dundundak. Duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo go Denko. Loh. Ngono kuwi. Loh. Loh aja coba yo, kowe yo. Ayo Bu. Apik iki cetok apik iki. Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padhak aku. Iki sing sedulure sarukan e. Iki saru banget e. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Sokor mau naik ke geblak lo. Wong tua kok kean pola. Dadak nganggo dodok barang wong sikile wis cupet kok dodok. Engko nek ra pola kok seneni. Ah ora ora. Pola ucul emang yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Ma ayo. Dirampungke yo. Si Tora, ya Tora. Leru ta. Leru ta. Ora sida apa ora. Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuh gedang, gedang itu getugel, ceblok-ceblok terus kemuni. Ya apa ora? Ngono terus penonton ora. Utawa iya ngono kok. Sida apa ora? Ah sida ora. Ora. Oh. Wis. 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 Pun. Wis ta iki? Iya ana nya, ana nya. Nek aku pirang-pirang dina ora dikek. Jan keparat tenan ya. Nah. Ih, lho akeh iki nya. Matur. Oh, tak kira kabeh. Kabeh apa wong jogete elek kok. Nek ya nggo tuku pembalut. Hei, kaiki wong tuwa. Kok nggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok le. Apane sing tuwa ya kaya demek to. Ngene iki dolanan malah penak. Caedan, caedan. Iya. Ngene ya. Piye sepuh nyenengke kowe. Wah, viral kuwi. Heeh. Jawa Timur itu prastewa anggere muni lagi lingguh penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen ta, do nggawa watu. Ayo, ya ora apa-apa ya. Ya Kang ya, ya. Enggak entek wektune ya, Truk. Hmm.